Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat lirda ilai ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrat al-qudub jamil maqam al-ghafil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili wa ila hadrat mursyidina murabbi ruhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Abdul Nasib khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Iyas bin Yahya wa ila hadrat masyayikhina Ustazina ma'alimna walidina khususan Syekh Dardah al-Hasaniyah wa ila hadrat yusayyibat al-kitab tanbil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand usulihim wa furu'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa badana bi asrahi wa a'ada alaina bi barakati fitarin amin. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala sami'tu api yaki qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam sami'tu krungu sapa ingsun dawuh al-faqih api ing bapak ingsun yaki halit cita sapa api ing cerita qala dawuh sapa api kana ana sinan nabi sallallahu alaihi wasallam iku fil manzili indam ummah wa ashabu dai hale dai sahabat nabi iku fil masjid indam masjid min ahli suffati kang terus sangring ahli suffah wa Zaid bin Thabit utai Zaid bin Thabit iku yuhaditsu nyeritani sapa Zaid hum eng ashab bima kan perkara sami akan pirang sapa Zaid minan nabi sallallahu alaihi wasallam pirang apa bayani minal ahaditsi pira-pira hadis Paudia mawaten aturi sinten an Nabi sallallahu alaihi wasallam bilah min lawan daging maqalu mengucap sapa sahabat sapa ashabmu li Zaid bin Thabit maring Zaid bin Thabit udkhul al-nabi udkhul mabu sira al-nabi ing atas Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qul lan ngucap sira ing ucapan ana utawi ingsun iku lam nakul ora mangan sapa ingsun allahma ing daging mundu kada inda mangsa mengkene wa kada lan mengkene likaya ba'asa tira penyentong utus sinten nabi ilaina marang ingsun bisa ing lawan suci-suci min zalikal lahmi sangka mengkono-mengkono daging falamma qama mau ing dalem mangsane ngadeg sapa Zaid bin Thabit min andim sangga sanding ashab lalu ngucap sapa ashab fima ing dalem barang penam kang tetep ing dalam antarane ashab inna Zaidan stunis Zaid iku qad laqa dia teman ketemu sapa Zaid an-nabiy ing Nabi sallallahu alaihi wasallam mislama haling umpamane perkara mislama laqaina haling umpamane yen tak ketemu sapa kita fa kaifa maqala kaya apa ya jlisu lungguh sapa Zaid wa haditsulan nyeritani sapa Zaid na ing kita falamma takhala mongko ing dalam semangsane mlebu sapa Zaidun Zaid ala nabi ing atas Nabi sallallahu alaihi wasallam wa talan nakaake sapa Zaid ar-risalata ing utusan wala ta sinten an-nabi sallallahu alaihi wasallam qul tawasira lahum maring ashab qad akaltum temen mangan sapa sira kabeh Allah ma ing daging al-ana indam saiki faraja amang kembali sapa Zaid ilahi maring ashab wa akhbar lan nyeritani sapa Zaid ing ashabihi lawan ulun nabi wal padha ngucap sapa ashab wallahi demi Allah ma akalna ora man sapa kita Allah ma ing daging mundu kada ing dalam mangsa mangkene
Faraja mau bali sapa Zaid ilai marang Nabi wa akhbaran nyritani sapa Zaid hu ing Nabi. Faqala mengko sinten Nabi inna musnuna ashab ing qad aqalu. Teman padha mangan sapa ashab al ana ing jam saiki. Ya, al ana ing jam saiki. Faraja mau bali sapa Zaid ilai marang ashab wa akhbaran nyritani sapa Zaid hu ing ashab. Faqala umma badhe ngadeg sapa ashab. Pada kalau mengkabar mlebu sapa ashab ala Nabi yang atase Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala mangko dawuh sine Nabi la maring ashab al ana ing saiki. Al ana ing saiki qad akaltum temen padha mangan sira kabeh lahma akhikum ing daging sedulur sira kabeh. Wa asarul lahmi hatta ila pete daging iku fi asnanihim tetap ing dalam untu sira kabeh. Fabzuku mongko ngidokake sira kabeh hatta taro sehingga yen ta weruh sira kabeh hamradal lahmi ing abange daging. Fabazaku mongko ngidokake sapa ashab al adama ing getih. Fatabu mongko batu taubat sapa ashab warajaulan bali sapa ashab anjalika sangka mongko ngrasani. Waktu derulan ngaturake alasan sapa ashab ilahi maring Nabi. Al-Faqih dawuh. Aku krungu bapakku cita mengkene. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nuju ana ing daleme. Lan para sahabat kang manggon ana ing embare masjid maksudnya. Lan den critani dening sahabat Zaid bin Sabit kanthi dawa-dawa kang den rungu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuli Kanjeng Nabi den aturi daging dening sawene sahabat. Nuli para sahabat padha ngendika marang Zaid. Sampeyan mlebu ing daleme Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan matura yen kita kabeh iki wis suwe ora mangan daging. Kersa Nabi maringi kita sedidik wae saking daging. Barang Zaid ngadeg sowan, para sahabat mau ngucap Zaid iku ketemu Nabi Muhammad padha-padha krungu kita. Para sahabat mau ngucap Zaid iku ketemu Nabi Muhammad padha-padha krungu kita. Priye dheweke kok lungguh nyritani hati semarang kita kabeh. Barang Zaid ngadeg marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan nganturake ucapane para sahabat. Azan Nabi dawuh, sira ngucap marang sahabat-sahabat sira. Sira kabeh wis mangan daging ana ing wektu iki. Nabi Zaid bali marang sahabat-sahabat lan nyritani dawuhe Rasulullah. Sahabat-sahabatnya padha ngendika, wallahi ya Allah, kita kabeh ora mangan daging kawit zaman iki. Kat mau mesti. Zaid nuli bali marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nganturi pirsa marang Rasulullah yen sahabate ora rumangsa mangan daging. Nuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, saiki dheweke padha mangan daging. Mulai Zaid bali marang sahabat-sahabate lan nyeritani dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini padha ngantek madhep marang Rasulullah. Nuli Rasulullah dawuh, saiki iki sira kabeh mangan dagingnya sedulur sira. Lan labeti daging iku ana ing untu sira kabeh. Sira supaya padha ngidu kabeh, supaya padha weruh abang-abange daging. Mulai sahabat padha ngidukna getahe. Mulai padha taubat kabeh. Lan kabeh ora bakal ngrasani. Islam lan nyuwun ngapura marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini inti sangka hadis iki kan cerita tentang Kanjeng Nabi kalih para sahabat. Di suatu ketika sahabat Kanjeng Nabi itu pengen mangan daging. Salah siji sahabat sing jenenge Zaid dikon sowan ning Kanjeng Nabi. Menawa sowan terus dikai daging kalih Kanjeng Nabi. Tapi jawaban Kanjeng Nabi piye? Ngene. Wong kowe kabeh wis mangan daging kok ngono. Padahal kait mau ora rumang sama daging para sahabat iki. Tapi jawabannya Nabi kok kowe wis mangan daging kok ngono.
Sampai 2 kali ngono terus jawaban Kanjeng Nabi. Terus sahabat-sahabat sing gak rumong seman daging iki. Kan sahabat-sahabat iki mau lungguh-lungguh ning emper-emper masjid lah. Sedangkan Kanjeng Nabi ning daleme. Sahabat-sahabat sing gak rumong mangan daging iki, sing diarani Kanjeng Nabi mangan daging, iku langsung sowan kabeh Kanjeng Nabi. Banjur ngono didhawuhi kalih Kanjeng Nabi. Sira kabeh iku mangan daginge dulur sira. Dan artinya apa? Ya ngrasani. Jadi ngrasani uang iki kita ambil kesimpulan. Jadi ngrasani uang pemenah padha-padha dulur Islam. Iku tetep ana bekas sing tertinggal neng dirine awak dhewe. Mbak iku awak dhewe menyadari ora? Pokok intinya enek bekas-bekas negatif lah sing tertinggal neng awak dhewe. Makanya begitu berdampak dampak negatif dosa-dosa termasuk ngrasani neng dirine awak dhewe. Makanya kenapa kok syariat iku nglarang maksiat, nglarang nglakoni itu saya mergo iku kabeh jelas duweni dampak buruk neng sing nglakoni. Ora mungkin jenenge dosa tapi gak ora mungkin jenenge maksiat iku gak enek dosane. Ora mungkin jenenge maksiat iku gak merugikan. Mesti kabeh maksiat iku merugikan diri sendiri, merugikan wong sing nglakoni mesti. Begitupun keapian-keapian, ibadah-ibadah taat ning Gusti Allah iku kabeh jelas enek manfaate ning sing nglakoni. Amal-amal ibadah, mbah iku ibadah utawa amal-amal dosa misal, iku kabeh tetep enek timbal balike ning sing nglakoni. Mane awake dhewe ya bolak-balik mlaku sak mlaku iku ya aja sekedar golek penake tok, aja sekedar wis angger penting kok taubat, aja ngono. Ada ya kudu mempertimbangkan kira-kira apa sih timbal balik sing awak dhewe entuk. Nek iku ibadah ya entuke apik timbal balike. Nek iku dosa ya jelas nek timbal balik elek. Kayak contoh iki mau ngrasani. Terus Warwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa an bishab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.